sampai nyawang wong Islam niki. Kanjeng Nabi ndawuhi ngulon, kiambake tenguk-tenguk. Iku wis paling api-api ya wong Islam niki. Kanjeng Nabi ndawuhi ngulon, kiambake tenguk-tenguk. Iku wis termasuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sing paling apik. Lah soalé sing akeh mboten ngoten. Kanjeng Nabi ndawuhi ngulon kiambake ngetan. Ngono iki ndak karo tekbir kok, Dedek. Lho, nulayani dawuhe Kanjeng Nabi kok karo tekbir. Karo selawatan. Iki jan akhir zaman tenan iki, Masya Allah. Iki bejo, iki santri-santri sing isih mondok niki wis bejo banget. Niki mung kathah kiai, kathah ustad sing ora mondok, ora ngaji, tapi petentang-petenteng. Fatwa rono rene karo panjenengan. Mulane ra ono tawaduke blas. Sampeyan nek sekolah tengene ilmu kedokteran lagekan semester 5 apa 10 terus fatwa soal kesehatan niku iso ditangkep polisi sampeyan. Dukun ora dokter ora. Tapi nek soal agama lagek sanawiyah ngoten mawon janji pinter pidato serbanan sing gedhe syukur duwe jenggot sithik. Iki gak ana sing ngurus sampeyan. Najan fatwane menyesatkan. Ya Allah.